Oke lur, ayo sowan mara nggone mbahe. Tukang becak. Dalane liwate ngene iki. Hati-hati dalane. Grupit-grupit. Walah. Assalamualaikum. Nembe napa, Mbah? Iya. Teng dalem, Mbah. Ajeng becak ya, Mbah. Ajeng becak. Jenengan dahar, Mbah. Oh, jenengan lanjutake mawon. Nek dahar tah napa? Pun bakdo, Mbah. Ajeng becak, Mbah. Nyewa becake mbahe. Awake sehat ta ora, Mbah? Jenengan sehat. Mriki ra wis, Mbah. Sampeyan mriki. Asmane Mbah sinten, Mbah? Mbah? Mbah Damin. Lah niku becake biasane dugi pundi? Becake dugi pundi? Maksudnya mau mboten narik niku. Kula Nggih. narik wau. Teng angsal Taman angsal kathah, Mbah. salah kula. Nggih. Pak. Sakniki sepi ya, Mbah? Nggih. Ora kaya biyen. Nggih, kula wau riyanti mriki silaturahmi, Mbah. Ketoke kok ana becak nek nggone njaba nek nggone mbahe. Mbah Damin. Lah nek Mbah wedok. Mbah sinten? Mbah Supat. Omahe jenengan kok apik, Mbah? Ya banyak ini pandai kandang. Mboten apik Mbah iki. Anu ya, Mbah. Apa jenenge iku? Mriki desane sak krempel niki tok ya, Mbah. Tahu ombu, Mbah. Kambingan lokal. Jenengan riyen tumbas kaplingan mriki. Nggih. Biyen ditumbas. Tesih wis. Zaman petinggi riyen. Pak Warman lho. Oh, rak pun duangu, Mbah. Ya jenengan asline tiyang mriki, Mbah. Si Bedal Gresimo. Betul? Bedal Gresimo. Ke Gresimo. Ke Gresimo melok pamutan nggih, Mbah. Terus mbahe wedok. Si Manggar. Padha di mriki padha tekane, wong nekane. Oh. Zaman tahun pinten, Mbah, mriki? 80-an ta 90-an? Kulo mriki. Heeh. Kulo mriki mlawe nggih. Ono jual di Kembiwal. Tahun 80-an. Iya nek jenengan umur pinten, Mbah? Kulo. Nggih. 63. 83 ya wis tuwek, Mbah. Tapi Mbah tetep isih enom. Kelahiran tahun pinten, Mbah? Kelahiran 42. Loh. Bisa. Kok sakit? 42 yo 83 sampai saiki memang bener 83. Tapi Mbah tesih isih becak. Isih enem Mbah. Mbah, tesih enom Mbah sampean. Nikah ping piro, Mbah? Nikah ping piro? Yo. Ayo aja kalah lur. Kalah kowe. Masuwun Mas nggih, ngono Pak nggih. Wis sampean lungguh kene wae aku niatku silaturahmi karo Mbah. Bolak-balik kalah kowe, Mboten napa-napa, Mbah. Kula niate mriki silaturahmi. Pun. Alam pun mriki mawon. Nggih. Kula suatu saat bulan mriki malah ra angsal lho, Mbah. Nggih, cantuk monggo. Nambah pas seduluran ya, Mbah ya. Tapi bengi tah rino, Mbah. Nek sampean nek rino menak sampean nek bengi ora rono ngono lho, Mbah. Hiburane ndelok wayang. Ngrungokno radio wayang niku, Mbah. Nggih. Kula lasem. Lasem putih. Nggih, lasem bergirang mriku. Nggih, kula nate teng wis apa. Nggih, kula kan memang tujuane kula niku arep silaturahmi marang nggone mbah-mbah. Dadine kula silaturahmi nek nggone mbah. Mbah mungkin nggone Mbah sapa? Mbah Tun ya? Mbah Tun. Mbah Tun niku lho sing anake bakda
teng segara mboten muleh niku lho. Oh nggih. Nggih. Apa ae ibu. Nggih, ibuke. Dadi kula niku nggih dugi desa mriko-mriko tapi tujuane kula nggih silaturahmi ngrunggone mbah-mbah. Ngoten, Mbah. Lur umur 83 tahun, kelahiran tahun 1842. 42 iku Jepang mlebu mara Indonesia nek sejarahe, ngono. Tesih cilik lho. Tesih cilik. Nggih, tahun 42. Dulure jenengan tesih kathah, Mbah? Tesih lah sing bilang tunggal. Heeh. Jari niku. Terus Nate mriku sing. mboten nate. Sekali urus tunggal. Heeh. Sekarang dulu Pak nggih tunggal. Tapi jenengan nate anu, Mbah, nek becak ngoten niku nggih mboten mesti ya, Mbah? Kadang-kadang ya kadang-kadang balik nganggur barang ya, Mbah? Nggih, nggih wangsul ngawuh niku. Bolak-balik, Mbah, niku? Ya mendinten sasi. Oh, ngoten. Nggih. Jarang ngene Mbak saling iki. Sepen sani mboten nek sedikit. Ngoten ya, Mbah. Sampeyan becak pun pinten taun, Mbah? Kula mun antena sekawan desa. Walah, rak saumure kula, Mbah. Nggih. Lare kula nggih. Ya pas gadah lari niku. Nggih. Jenengan tesih prawasan, Mbah, nek bengi ngoten niku? Sampun samar? Biasa pun biasa tesih. Oh, tesih biasa. Berarti Mbah iku becak wis ana 45 tahun. Nggih, 45 tahun. Langkung. Langkung ya, Mbah? Nggih langkung. Wis sampe 50. Sadurunge lare kula lahir kula men becak kok. Larene pinten, Mbah? Wis kawan. Sing mbok mriki? Sing mbok mriko-mriko? Dicambak niku tunggal. Lur, kalah kowe Mbah. Jenenge teng dipoto karo Jombang niku. Sampeyan meratot dugi pundi-pundi, Mbah? Dugi pundi mawon, Mbah? Jakarta sing mboten nate teng Kalimantan. Dereng nate teng luar pulau. Mbah sinten, Mbah? Mbah Damin. Nggih, dadi kula mriki tujuane nggih silaturahmi, medhayoh, Mbah. Ngronggone mbah-mbah. Kula nggih pun dugi desa mriko-mriko. Lah niki kebetulan malam, Mbah. Nggih. Yang penting paling sepuh niku kula, tapi tesih tinggal nek arek pisan nggih kula tesih enom. Nggih, Mbah. Kula wau cara gampang-gampangane nek nganu jenengan tak anggit kula nggih antara 50 60 lah. 60 tahunan. Kula kelahiran 42. Lah iya, 42 umur sakmene. Terus apa jenenge iku, nek sampean nek enjing mesti medal ya, Mbah, beto becak niki. Nggih, medal. Becak kula wis wangsul mriki. Berarti nek engko nek anu mriki nganu apa, nek bengi jarang medal. Niki jarang lek nggih medal terusan. Hmm. Sampun sepuh niku rada dipun ngoten kula. Mboten Dadi entuk mboten kantuk lari kula. dadi entuk ra entuk ya wis pokoke angger muleh ngono ae. Jame muleh ya muleh ngono, Mbah. Lari kula niku kan ampun dalu-dalu. Mari anu lho, Mbah, nuwun sewu. Kula niku basane musuh wong pesisiran kan mriki kan daerah Pantura wis ya. Basane kan rada kasar ya, Mbah. Dadi nek basa halus ya mara rono mara Solo. Kula nggih nah, mboten iki wis pundi-pundi kula. Kula nggih gadah apa derek teng ponakan napa teng Nganjuk Nggih. Enten sakniki teng Kaliurip. Ya, sampeyan mboten udut to, Mbah, biasane, Mbah? Oh. Nek riyen nggih nate. Maksudnya nek udut mungkin suatu saat nek sowan mriki tak gakno udut ngono karo tak jak udut. Mboten nate udut, Mbah. Riyen udute apa, Mbah? Udute apa? Mboten nate, lek riyen nggih udut terus niku riyen. Nglinthing tah udut anu sukun tah rokok. Riyen sesok biasa. Tapi saiki pun mboten. Pun mboten, pun sepuh niku prei ya, Mbah. Nek mungkin nggih bebas nopo mungkin nek rokok iki larang. Ya nglinthing, Mbah. Becak nggih mboten nate mbok duwe kok. Ngoten nggih, Mbah? Nggih. Sepen sakniki mboten kados riyen. Cara jenengan nek mangkal teng perapatan atau teng ngarep alun-alun, Mbah? Alun-alun taman. Tapi pun kanca kula mboten wonten. Niku wonten beda anyar-anyar niku sukan mbin-mbin. Sing wong sepuh-sepuh pun mboten enten. Mboten becak terus mbok bejah sing mboten enten sing. Cara ngono entuke pira, Mbah, ngoten niku rata-rata sedina? Entuk pinten, Mbah? Jumpa mboten mesti wonten iki kadang ngawangsa kadang nggih. Arek pindho ping 3 nggih pun pol niku 3. Maksude entuk ngaten iki entuk 50.000, 100.000, Mbah? Napa niku? Kok diguyu, Mbah, beda? Tak entuk 10.000.
15.000 non bejo kok. Untuk 15.000, Mbah. Nggih. Mpun bejo. Nggih, Masya. 15.000 non bejo men. Ra kena dienggo Kon nempur, motor Mbah. 60.000 nopo? Ra kena dienggo nempur rek 5.000, Mbah. Nggih sak sakit-sakite ngoten niku. Nggih nggih nggih. Ya wis Lur, awake dhewe silaturahmi melanjutkan perjalanan iki kan wis bengi ya. Dadi awake dhewe sawan nek nggone mbahe umure 82 taun Lur. Rumasawu mbahe mau umure lagi 50-an 60-an. Dadi mara nggone sowan mara nggone Mbah Glung ngono ae ya. Ayo rambutnya digelung mergane mbahe. Ya Mbah ya. Mbah aku nyuwun pamit ya Mbah. Suatu saat nek mriki malih anu ya Mbah ya. Nggih sehat-sehat Mbah. Nggih nggih nggih. Monggo Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng Mbah nggih.